Dokarnya kecil. Sepeda. Wong Andi. Tekan motor lah. Metu teko kono mau lho. Lho. Aduh. Apa ki nyandai iku lho? Semen mencawas, beras. Berarti lek balik, Don. Kok kairo puter balik ngono-ngonoane kok. Itu bro tenang ngomongi gak minggir iki. Yo karo cul, Bang. Bang, yo karo cul. Tambah banter, Don. Yo kan. Yo karo cul. Ngomongnya cak gak ditobro mburine iki. Lah iki kok iso bareng kan nganu iki, yo karo cul ngono wong. Yo ora awake dhewe ya. Banter, Don. Yo karo cul, Bang. Melek yo bener. Wonge karo dek loro. Iya. Karo aku ro metune langsung ngapot tekan jogo. Ya apa lek ngarep boleh. Gak mandek iki kok. Wong kok dikandani kan. Ocol, Pak. Ocol. Cekelem, Pak. Ngikuti kelainan layu nanti kudu. Yo ngetan ta iku. Buat teruju ngono ta iku. Kok suci kok iso minggir ya, Le? Mau nek Ngerti, dikanya Mas. jalan, ha? Yo ngerti suwe lek wis pindah jalur ini ngerti. Itu to, itu. Mas uberan kena wonge. Uberan Mas, kena wonge. Mau tuh kono lho, Pak.